Neng Jakarta numpak kereta. Heeh. Dirgahayu Smasa Nganjuk yang ke-43 semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Mantap. Smasa Nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres, Mas. Lahir dari Smasa satu Nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kados panjenengan Nggih. alumni Smasa Nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR Nganjuk, Pak Tatit. Nggih, Pak Tatit. nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono, Nggih. asli alumni sini. Oh, Lho. aduh, hebat, hebat. Pak Nito, Pak Exindo, Panito, nggih, 57, 57. asli dari sini. Maka dari itu Smasa Nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk Smasa. Amin, luar Wah, biasa. Sampean alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres riyin wonten jurusan bahasa, sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah halah, pacarmu cah ngluyu. Eh. Aja ngedu. Halah halah. Mau lagi Apal didongane aku modele. Halah Mau apal. didongane harmonis. Model-model kaya sampean iki Aja apal. ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Ah. Yang lalu biarlah berlalu. Kita Nggak sambut bisa. masa depan yang Nggak cerah. bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kaya sampean niku. Loh, pelajaran kan iya yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat Omongi pelajaran. sapa? Iki Oh. mau Elsa WA karo aku kok. Sapa? Alah, iki malah WA karo aku sing dalang Mas Akbar WA ning sampean, nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Engko lek enek tulisane ngene, "Cemungut ya, sayang." Alah, Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek, mbok ceken HP ku ora enek. Alah hafal lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa. Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Ora. Alah, Iki lho hafal. sapa sing mbok jak iki lho? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Heeh. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah nggih, lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk, nek mboten niki mboten nek Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Eh. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang iki. Kene lho, maju kene wis. Bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandan iki mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng, wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng, wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki? Bahaya jumber. Ngomong apa kono lho, wong kok iso meneng ae, duwe ide-ide apa, omong-omong apa. Gagasan apa-apa ngono. Angger tanggapan kok gak tau seneng to, Mas. Napa nggih to? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer ditotoli pitik. Rai mecer-mecer totole pitik ngomong. Ngomong apa ngono lho? Ngomong apa? Piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek nggo SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT apa ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik, sik, wong Urusan ngomong angel men. angel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. Ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. H Hari U ulang T tahun. Berarti HUT Hut. Kepanjangane Hut. Wong kok cengengesan iki lho. Sowaning Smasa satu Nganjuk paling tidak awakmu adoh-adoh saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan, sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Kowe arep menehi apa? Ngawur kene kok Ngawi rene iki arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan nang kene Ah. dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Lho, aku ora ngewehi, wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ngene lho. Ya ben ngono ae. Lho lho. Ki piye to ki? Ya Allah, Gusti, kok angel men to dijak. Wah, angel, jak omong angel. SMA 1 Nganjuk. Di tahun yang ke-43 kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso penjenengane Pak Muhammad Asop minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Nganjuk. Nganjuk. Lah yo Nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendul saking Ngawi. Lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Yo wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa stroke ora iso lungguh? Tak tuapuk bosok. Beh, beh, bah, wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu Gagasan. lho. Mas Akbar, sinten to Mas Mondel sejatinipun? Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Ki Akbar. Akbar, siapa? Kula dagelan sak paling niku. Nggih. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh, duh, duh. Loh, aku yo enek RM e, Mas. Loh, niki RM senes Raden Mas lho. Lho, lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD, sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR, Lho, insinyur. ide rokok. Jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang wong niku jalma limpat seprapat tamat. Tamat. Giri lusi jalma Jalma tan kena tan kena kinira. kinira. Mas yo to elek rupane, Mas yo to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ngene lho, maju kene lho. Maju. Heeh. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin, timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA-ne ki maju ki lho. Jarene nek konsepe, nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene, iki wis sekolah paling top, Sekolah favorit. Favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya, nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe, kuwi enek resepe. Resepe apa, Mas? Resepe siji, kudis, Oh, terus? Loro, kurap, Oh, telu, kutil, lho. papat. Kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, Mas yo penyakitku tak omongno, kuwi kabeh enek artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondel sejatinipun, nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho, ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke ki lho ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Nyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Iki tahu bulat. Kudis, kurap, kutil, karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? Kudu disiplin. Wah, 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 wah. Edan, edan, edan. Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah 6.30 harus standby. Wah, wah, kok yang ngerti standby Lah barang. iya, kok ya ngerti bahasa standby barang. Hebat. Jadi kudis artinya Kudu disiplin. Yang kedua Kurap artinya kurap. Kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi, Rapi. Sebab ajine diri saka Lati ajine raga, saka busana, ajine awak. Saka tumindak. Hebat, hebat, Luar hebat. biasa. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho, ternyata angger bengi niku uteke encer. Oh. Saking encere ndek esuk metu kok kuping barang ngene. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, kurap, kurap. Yang ketiga Kutil. Iki lho apa lho iki kok iso Maksudnya kutil iki maksude Maksude iki lho. Kutil maksude Kudu teliti. Oh. Artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu di Teliti dhisik. Oh. Apa sing kurang, Nah. apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat Seprapat. Tamat bathok bolu isindut kowe. Eh, madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Oh, jebul ya. Nesunan. Padha kerene jebul. Kudis, kurap, apa mau kutil, Kutil. Yang terakhir Kuman, apakah artinya kuman? Kudu iman. Wah. Dadi wong iki ora kudu duwe iman. Misale dadi pejabat ora mungkin arep wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Nggih. Mas ya to rupane kaya katembat. Nggih. Iki kok iso Eh, katembat sakmene kupinge sepiro? Kok ya duwe kemampuan, tapi nggih nuwun sewu, nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Jauh, Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol nggak mendukung, Mas. Oh. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe? Ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam, niku kaya Paidi mbiyen lho, lolak-lolok ngene. Oh, Paidi. Nggih. SDM-nya nggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso, sing dindelne okole. Dengan otak gak iso, sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu, Mas. Nggih. Niki cara nyambut gawe, cara kerja, niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe, kowe iki. Sorry. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok ki titik watu. Lho, ngenyek. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Yo, Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Lah Mas. ya cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal ki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah, Lurah iki. Titik watu. Lurah. Lurah apa, wong iki RT maratuwane moh milih lho kok iso. Lho, Kowe iki titik watu. Titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurah, aku moh dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu, aku dadi camat. Aku camate, kowe lurahe, gak tak kei proyek gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku moh dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Apa Dadi kowe? apa? Dadi bupati. Wah. Ah, aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot 2B rung diongoti. Penting anu Lah kowe bupati. dadi bupati lah aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Mo. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh, Mas. Aku langsung tak polne, Mas. Heeh. Aku mentok dadi presiden. Wongko. Aku presidene, kowe bupatine, gak tak kei wilayah bosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden Pok. pol dhewe. Pok. Kowe dadi presiden. Heh. Aku moh dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe Wis pok, presiden. kuwi. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa moh kalah lho, Mas. Aku dadi presiden, kowe dadi Dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan, tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora Mas. kurang akal ya, Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Oh. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep. Ah. Watu gede ra mungkin kena banjir. Iya. Aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Kok balik rono neh to. Alah. Ngarep endang muni titik Titik, bar lho. titik Ngapun bar dadak presiden, tekan bupati. lurah, tekan camat, barang wong kok Kok iso. iso balik? Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane Nganjuk, apa sing arep mbok pamerne? Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki, manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya ta, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Ya, paling Sing paling ndi? ora ya ditiliki dhisik. Oh. Milih sing ndi? Iki. Iki. Kowe tak kapuk to. Kok iso Kowe iki malah sing sinden kuwi. sepuh, sinden senior Sinden khusus. sepuh. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mbok pilih. Pantes kita. Heh. Ini. Heh. Ya, paling ora yo iki lah. Heeh. Nah. Oh, gak iki. Gak kuwi ana sing duwe kok. Nyapa lho, mboten, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas, panggung itu Bebas. milik umum. Panggung itu milik umum. Heeh. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo monggo. Eh. Oh, malah dadi. Kowe karo Mbak Niken. Niken. Oh, Apa apa? iso, apa Eh, iso? Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki keporot dadi pelatih karawitan. Edan pelatih karawitan, pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Lho, Moto lho, lho. terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih karawitan niki. Coba Mas Mendol. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya, piye jajal? Saka bonang iya. Iya. 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong balungan nututi 2 2 1 5 2 5 6 5 6 5 6 2 6 2 6 2 0 gong. Lho, pripun? Pripun Mas Akbar? Elok, Nembe elok, percaya elok. ta? Nggih. Pelatih karawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau? 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka bonang, Mas. Bukane saka Saka bonang. Piye, Mas? 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong lho. Kok kaya meh padha to, Mas? Kok meh padha? Gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa iki ya saka bonang. Piye, Mas? Piye piye? 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka bonang. Piye, Mas? 6 6 2 1 2 Nempyong nempyong. Kok Kabeh kabeh nempyong? nempyong nempyong. Apalku yang kur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kangkung Wah, iki Sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kaliyan Hasta Brata karawitan ing dalu mangke kepareng Hanim bali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa ta kowe iki? Kok iso Tremos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampai moncrot. Lah piye? Ya mung cemet ngono. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri, bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hambersani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk, duduk. Cari balung randane kalapa Kamarapa mane man mane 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 ujung jari ya Mas saya kita tidak usah. Sing nek jebles iki lho. Wah, angger keri-keri ya mbledos. Kuwi lho enek Mbak Niken iki lho, mbok paling ora ketemu karo wanit ya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemugre kok lolak lolak. Lho. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapakne rencana? Ya rencananya tak gandring no. Gandrung. Gandrung kok Gandrung, gandrung. Kene lho ben gandrung. ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho, Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa mati lampu. enek dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi. Yayi garwane wong akeh, Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Kakang kancane akeh. Oh, iya. Cah nakal kok. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, terus? utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki, Kakang. Kakang niki Mardika mau napa sing kira-kira cocok ngono napa? sing Mas? kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. Lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane nang Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho? Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji ki Tau ndelok toprak apa ora kowe iki? Wayang Yo tau Kedirinan ora apal aku. Panji. Lakon Panji ki anu ngligo. Panji Asmara Bangun kok kelambenan. Kelambenan apa ya? Oh, beda to? Beda. Nah, ngono. Tenan apik Ora ro. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, lho. Mas, kok iso dek enek kaose lho? Iki ki toprak, dudu wayang wong kok gawe kotang Antara Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye, bocah tek? Nyambut gawe nggih dolanan. Lah, niki nek dipirsani para budayawan seniman perak isin awake. Saru itu. Harga diri malu. Asal katon gleomo, gleomo. Ngene lho, lambene ngisore dindul ngene. Dindul. Gleomo, gleomo. Pasukan yen tak sawang katon gleomo, gleomo. Kene, Yayi. Kene, Yayi. Siram bakal tak gleomo, gleomo. Kabeh kabeh kok. Kabeh kok gliwu gliwu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae, Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga, "Teng pundi, Kung? Teng pundi, Kung?" Kae nyeluk Mbah Kung. Terus. Sida. Deloken larasmu lho teko ngendi. Asik. Asih. Turu. Tuhu. Tuhu. Eh? Tuhu. Tuhu. Tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindo mimi lan mie goreng ya. Pindo mimi hamimi o. Mintuna. Mintuna. Terus. Mimi mintuna ya jek butuh mimi. Mimi. Iya. Ayo. Ayo Nimas bareng anetepi wajib. Lah, nyapa dadak wajib iki lho? Lho lho, padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Qalqalah kubro. Dadi nek wajib, wajib. Nek senep, senep. Nek Pak Asop, asob. Nyidam. Terus. Sido asih bebrayan. Luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya, Mbak Nika. Nggih, dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Mbak Lah, lah. Asta Brata. Esek-esek. Ning ngendi nggonku goleki? Sing kendang kok telo godhog. Asta Brata. Mbak Niken Salindri. Sak trondol. Ayo, Bu Ingkar. Ning ngendi nggonku goleki? Kita Niken, Mbak pendolo Enggar, mangampak jumeneng. ngampak Ah. geger. Hebat. Diterusne ya, Mas Siap. Yuda. Iki piye, Om? Sudah aku. Sudah. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne Grajagan. Nggih, mangke mawon goro-goro. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng Mbak bareng. Sri. Heeh. Sri, kok iso turu ae kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti, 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 sepoti. Oke. Yo. Saha anu. Ah, ki mau ana pamundutan. Napa, Nggih. Mas? Sik sik lali aku. HP-ne Mas, HP-ne. Alah, aja. Modus modus. Aja. Tenan ana pamundutan mau lumantar Alasane. WA. Pokoknya Saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup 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 cup. Wah, pinter dalang ya. Alasane iki lho enek. Enek. Iki lho, iki lho. Ah. Ih, sapa ki mau? Ah, request podang kuning utawa lewung. Ah. Siap. Saking ki Pak Amin pariwisata. Heeh. Pak Amin pariwisata. Ini iki balik neh, Mas. Nggih to kok. Ya, podang kuning atau lewung. Iya. Milih, ayo. Sing di udang kuning. Oke. Siap, heeh. Met ning gira kowe iki wis ayo bacok pisane kok. Ben kendang kene lho. Sik, diganti. Diganti. Pindah. Modele kendang kowe arep dipek ae. Wah omong ah. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadeke yuk. Oh, yuk. Salah sing demung. Sing demung. Cah demung iki piye cah demung iki? Cah demung wis. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Nyampi dawuh menika. Siap, inggih. Pak Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata niki inggih. badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Teruk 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 teruk. Maneman. Timun sikarane, bangun ngekarane. Ya Mas. Monggo. Pak Nito, Pak Asop. Lenggahipun wonten pundi to, Mas? Oh, sampun kondur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Mboten mireng. Nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Heeh, sepoton aja. Yo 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 yo. Kepenak ngene. Ini renyokake lan ketrok ikom suling sikat kendangane. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap Sragenan ya kena. Monggo. Nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih. Mas Karis ning mburiku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Dong kemana-mana. Lanjut. Sabda Pandita Ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan donga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawilujengan kateterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol donga napa? Semanten ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi-generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap injih. Nggih, sewang-sewangan laku. Heeh. Nutuk nelakan, nutuk nelakan. Heeh. Cawe sesaji karo ingkang sinuwun. Ayo tak derekke no. Heeh. Simpang Lima Ria, lapangan Pancasila, Semarang memandang Pranyata serbaguna, suasana rame. Gede atine ing Jawa Tengah bosen.